No, kenalan no. Kenalan mawon. Bu Adis. Apis, Ibune Apis. Ibune Apis, Ibune Apis sayang. Kelingan kenang sopone bebayang ning gantenge. Gantenge rasane manis anak. Bisa dihilangkan. Ibune Apis, Ibune Apis sayang. Ibune Apis, Ibune Apis, Ibune Apis. DM Production, JK Group, lewat audio. Alah, Ibune Apis, no. non Disebut kanggo mantan majikan no. mantan majikan, Kang Sukma. Kang Sukma, Di wonge no. Mbok ngiringan. Kang Sukma sayang. Ya. Oh, Ibune Apis. Kang kula ngerti sampeyan wis duwe ganti, tapi kepiye
jenuk kanggo